Nama saya Misaki dari Jepang. Oh. Jepangnya bagian mana, Mbak? Bantul. Bantul. Kayak ngerti-ngerti ya. Kok Bantul ki lho? Tokyo apa? Tokyo apa? Tokyo. Apa kuwi Nagasaki Tokyo, Hiroshima? Tokyo. Sekarang Santoso. saya tinggal di Osaka. Osaka. Beto bando totokan TV soyo. Wow. Indri yakso soro maru to pao no wono maru go no. Tepuk tangan untuk Misaki. Wah. Dari sebelah sana ada seorang yang sangat bogem gede banget ya, Dengan namanya berat badan 80 kilo. Siapakah 200 dia? pon. Siapa dia? Tatin Dia bukan siapa. Tatin Lestari Handayani. Yo naik becak co. Wah, nak aku ra melu-melu nek iki. Boleh ya, Ra? Nano ya. Minggir lho kowe. Ayo. Kelundungan malah dadi gawe. Coba bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan pasti agak kanan dan ke kiri. Lihat becakku lari, bagaikan tak berhenti. Becak, jangan hati-hati. Oh, kowe padha karo DC kowe, Tin. Lah iya. Kowe dianggap sopir becak kowe. Kok iso sopir becak ya, Pak? Duk, Apa? Meni ya? Cuit nggak? To, Hah? gento. Udah. Jenenge kene Banarno. Kowe kancaku SD. kok supir becak toh Pak? Piye? Becake. Oh, wah, aneh aku numpak. Terima kasih, Alisa. Terima kasih. Tadi orang main Kak Apri sing ngajungi aku. Becak. Aku ngene kok becak ngono. Nek kowe becak lek men sing arep numpaki jare. Pak, kok mlakune Tatin ngobeng ya, Pak? Wong kok ngobengi. Pada aku opong. Nek aku kan yo nyen sewu arep wujud kurang bejaji lho. Kemlek. Alah kowe ngono mlaku ya paling ming Senyum. 100 meter kliwat saka aku ya mules wetengmu. Senep. Pak D, menika putrane panjenengan. Lama tak jumpa kok gadah putra ingkang nganten iku to, Pak D. Kata niku ki piye dijelaske? Kuwi Ya, wingi kuwi ceritane metu lanang. Nggih. Anjuk mergo pergaulan dadi wedok. Terus sesuk lanang meneh, tergantung kebutuhan kok pokoke. Dadine mboten tahu kepethuk niku hasilnya ngenten niku. Ngene iki, Mula dhek le mlaku ya ngene iki. Ning sedelet. Nek ora kok ning petotot. Pak, apa sampe tok sarati ya Pak dhisik kok aku beda karo liyane apa tok sarati? Apa aku ki anak lemu golek-golek ngono lho Pak maksude. Biyen kuwi rencanane. Urut sarean ngono nyan pengen di anak wedok ora kelakon ternyata. Aku ki arep ngingu pesugihan. Arep ngingu tuyul kok angel. Njuk kowe tak dadekke pesugihanku. Dadi aku dienggo tumbal. Bapak. Ya ampun sekone. Iya. Lah arep menungso karep budidaya nek Gusti ra menghendaki ra ya ora kelakon to Pak. Arep dienggo tumbal dienggo paribasan. Mulane kuwi aku kleru, aku njaluk ngapura ya. Bapak, monggo Pak. Alah, Aning mambu kaos kaki. Oh, pirang-pirang dina udan kok Pak ora garing. Oh, mulakno kok teles kabeh. Pak, Nggih. aku karo debt collector ora wedi, karo bank titil ora wedi. Nek aku ra salah karo polisi aku ya ora wedi. Ning nek karo wong menungso siji ki sifat kuping Pak paribasan dadi banyu ra bakal nyawuk, dadi godhong ra bakal nyuwek. Aku nek karo wong kipo-kipo. Nek kowe wedi, nek kowe Sampeyan, Pak. dianggep banyu, tak cawuke mboko sithik. Kok disambati anak kok terus kono. kemudian kok musuhan terus lho Mbak Tatin ki ngopo? Jane ning apa lara-lara iki? Lara-lara iki apa? Kesalahan iki apa? Sing direbutke iki apa jane? Biyen Tatin kuwi kedanan aku. Wah, Alah, Ning aku mo, yuk ngoyak. Ning biyen Tatin isih ayu. Wah, isih menik-menik ngene iki. Terus saiki rayu. Ya saiki pengen ngebak-baki becak. Ngono lho. Kok ngece ta? Akeh mau becak. Becak siji kok wis kebak. Ngono ta, Mas? Lagune mau ngono ta? Nggih, Aduh, bener ya. ra apa-apa.
Lha mula kuwi sapa sing ra seneng karo bapakku sing natoni atine bapakku, aku ya ora trima. Betul. Aku ya ora kirim. Bapakku kok ditolak mentah-mentah. Padake opo? Terus apike piye? Kowe mohe ra masalah, aku jek doyan kok. Piye muni piye? Jare anak kok arep mangan bapak iki. Doyane doyan jenenge gelem kupokoro. Ya nek ya kowe karo bapak iki mah konslet. Apa domine kok. Teng teng. Ya Mbak di apa bawani apa manut. Tatin po iso ta tembang kangen. Ya tembang kangen ki. Lah aku yen kecil iso apa ora to Pak Lung nek kanggone wong sing seneng ngono ki lara ati. Mbak Tatin iso ora ta tembang kangen. Kuwi ngeja lho Mbak, kuwi kaya ngono ki dibantu koncone. Meremehkanmu lho Mbak, kuwi kaya ngono. Sabar sik. Aku nyun pirsa Mbak Tatin apa iso tembang kangen. Kula mboten saged. Lah, nek ra iso ra Panjenengan saged marai. Nek ra iso ra dibantu kanca-kanca ning kowe ya kudu memulai dhisik, ora langsung pasrah. Cedak. Pripun? Sakula mboten saged plek ngono. Lah iya. Wis ngerti. Ini Pak Ade iki udah tahu. Saya diam-diam langsung pres ngono. Kok anarkis to, Pak? Weh, Ya aku delok-delok musuhe no. Sine napa Nek musuhe iki atas aku ya atas. Aku ya atas padake modar ngopo. ora kowe. Masa sing atos kowe kudune lek men no. Kok kowe kok nyepel sing atas aku ra ketang 3 minggu pisan. 3 minggu pisan. Masuk 3 minggu pisan. Lah nek harian ra mampu Kok ngoneke Ndak dek ndak atas? mampu. Apa kowe empuk apa piye? Nek kono atas kowe empuk apa piye? Ya aku lah tergantung musuhe Pak De. Jenengan nek arep ngrasake atos apa orane kudu ditemok to. Keh wong Ngapa? mancing-mancing. pun nggo tambah cilik. Nah. Aku alung demok iki cetha wis lho. Cetha bentuke, cetha barange. Cetha bebentukane. Pak iki amung tembaga. Mbak coba to, Pak. Paling ini buat dites wae nganggo mic ngenten iki lho, bunyinya aja sudah beda. Ih, Masa Atas beda? ya? beda dong. Kuwi apa to supa arep ngapa? boto? Ngapa? Beda karo Arep ngapa? No. nutruk. Nika lho, nek nika. Tapi jenenge ra nutuk demek. Ya Allah, rumangsaku dagelan sepuh kok malah jek gegirisi ya, Pri. Mula aku wegah kumpul ki ngono ki lho. Padahal mbiyen ora lho. Panjenengan kok sakniki nganten niku to, Pak? Aku ya kumpul menus-menus loro. Nah, ora tau. Kula wae anteng kok disalahke. Oh alah. Ayo bawa. Nggih. Kangenku tanpa upama wae. Kuwi iso ora nek ra iso. Corona to, Tin. Apa sih? Sing bocah kok Masa ditumuk tenan yo? cacat deh. Kowe sik ngarep sik endi sing mburi sik endi to kowe? Lah ngertine bapak iki ngertine punuk sapi ra piye sepuh ra permono kok ya kudu menyadari. Oh, punuk punuk sapi. saiki. Nek sing demok Mas Keswan utawa Pak apa Mas Janu ngono ki jenenge wong kono ranyak. Iki piyai sepuh lho kan ngertine punuk sapi kan netrane ra permono. Bapak iki penasaran ya, kok perabote dadi papat. Nek tuku wedhus ki dewer-ewer ngono lemu apa kuru? Aku kok padake wedhus. Atimbang padake becak. Bilah ndi? Ya, aja kabeh dong. Aku kan manusia. Iya dong. Aku kan perempuan cantik. Oh. Terakhir apa piye? Lah piye? Lah iki Perempuan nek yo cantik. nadyan to elek ning kan asli kabeh mbangane iki ayu-ayu ning palsu kabeh lho. Iki palsu to iki. Lambene berbuat cantik. Aku kan berbuat cantik. Pada kecewan cantik. Wong ayu ki rasa diumumke. Pamirsa ning lokasi ya wis ngerti, pamirsa sing ning live stream ning YouTube ya wis pirsa. Kok tidak cantik. Ya ora apa-apa nek ana sing ora ngerti barengan aku Tapi mengumumkan. cantik kamu mboten malah kewirangan to. Enggak apa-apa. Yang penting kan aku apa bangga dengan diriku sendiri. Kenapa? Lah kowe bangga ra? Bangga ra? Aku ya bangga. Banggane nggon apa? Suara ora. Rupa ora. Materi yo biasa. Apa meneh ya aku ya. Kan aku iso jujuk sumur. Ngapa? Pokok iso. Jare wong wedok kok ning uyung ngadeg. Lah ta ya. Engko nek anu klengsreh anu wirune lho Mas nek jenenge lungguh. Wong wedok lho kan nek lungguh kan iki wirune iso klengsreh. Nek jumeneng ra iso lho. Gleb. Nek mlaku ngene iki lho dadi ki ora pecah. Ora diundu. Kutil kok sikil klengsreh. kah banget lho. Niki tanduri jagung tukul kok Pak sikil kula niku. Wah, malah Ayo Bu Tati. Iya Bu Tati napa iki arepan kangenku apa Asmarandana Asma- mawon. Oh iya Asmarandana boleh. Dicocoki karo iki mau lho.
Ah, ngono aku wis cocok dhewe. Wis cocok. Aku wis rasa nyocok aku. Sinden antagonis ya Pak Rai iki serem. Sopo? Kuwi Tatin kuwi wajar ya ora ono alus-aluse blas. Oh, kuwi di bawang uyah digoreng. Mekruk wae. Padake apa? Padake kuwi panganan apa to kae sing Apa digoreng? apa Pak De? Ngomongke telo, di bawang uyah, mempur nek Tatin. Dek ngring-ngring. Nek Tatin obrolane wong lanang-lanang iki mesti ngono kuwi ya. Jreng. Mbak, ndangakon kala menjengu. Kowe iki ya lanang berkedok wanita. Nah kan wanita perkasa. Alah, Kowe. Aku wanitane perkasaan lho, Pak. Sak une-unemu wanita perkasa ya entuk, Persebaya ya entuk. Sing cetha mau bengi Maroko kalah lho. Kalah, Oh. Mas, ra apa-apa. Aku kalah 20. 20 juta, Pak. 20.000. 20.000. Mergo aku mbayari kowe mau bengi kuwi. bintang tamu terkenal kok mulai totoan mung 20.000. Oh 20.000 tak nggo bayar iki. Susuk 5.000 kene. Dosa kok mertanggung. Yo, aja turu sore kaki. Aja terus. Alah. Sore kaki. Udah mulai serak ya. Karena banyak job itu Kenapa? jadi mulai serak ya. Besok dijaga kesehatannya. Besok terapi Mbak itu telaknya biar bersih. Gimana terapinya apa? Tanya Pak De Sukimin. Apa Pak De Sukimin? Bude Sukimin. Bude. Nek terapi hanya telak, itu kan hanya apa jenenge tertentu tok. Nek aku kabeh kok keseluruhan kok. Apa? Atine kudu menep. Wih, Nafsune kudu dikurangi. Aku nek sinden bajutan ini ra tau kumpul bojo kok aku. Ora tau, aku tuku kok. Bojoku ora tak kumpuli Pak, aku tuku kok Pak. Aku ya manut guruku to, aja kumpul bojo, ya aku terus tuku aku. Apik padha wae. apik tenan lho lakon. Murah turan saiki murah Pak. Nah, ya ampun. Arah. Ayo Mbak Apri coba kayak ngapa suarane. Dewa nganglang jagat. Mbak Tatin ra entuk keplok, Inces entuk keplok. Coba meneh sak larik meneh. Nyangking bekar kencanane Menika saya napa saya Pak Bu? Aku sing paling seneng nggon nganglang jagat malah. Nganglang jagat. Bol selilitan rambutnya enten rambut. Selatan kok rambut sih? Mula umume wae untukmu ki rasa ditralis ngono kuwi ndak marak. Jan, iki mau Mbak Tatin wis apik, Inces wis apik. Apik. Apa meneh Dwijo? Dwijo. Guru. Nih kaya ngopo? Sang. Delok suarane ramung umak-umak. Apik ya mung umum. Ah. Nek ngantek aku elek, gaweku cemik asmane bapakku. Ah iya. Buktikan. Buktekno mau Mbak Tatin mau celo-celo Inces. Nyuntunganipun ya Pak. tak dongak-dongak. Muga-muga anak manggonipun ngayahi jejiban iki. Nek apik muga-muga panjang yuswa. Nek elek ya puput yuswa. Ya panjang yuswa. Ya ampun, engko kancaku gelungan sapa? Sumingkir. Kaya Aduh. alah. Mbasan kena lampu kok apa Lek? Kulitmu kok kayak diwiru. Jadi kelawu ya. Kerut-kerut lho. Setengah bulan lagi usiaku genap 46 tahun. Minta doanya biar tetap bisa eksis ya, Ce. Amin. Muda tua muda mete. Kok nangis ngapa? Kok nangis? Hah? Kok nangis ki ngapa?
46 tahun blas urung didemok wong lanang. Apa aku ki parah-parahe wong. Mesake men. Coba Romas Janu iki coba nek Romas Janu iki lho, cocok. Upama raiku ra patek apik kan mbok menawa kene ne bentuke apik. Upama iki ra apik menawa kentolku apik. Ngono. Blas ra ana wong ngampus. Gila doan. Ngene wae. Golekno remu-remukan menungso, Pak. Ning ngono aku tak ambuske kirik. Siap-siap menungso, Pak. Kok istilahnya kok ngambuske kirik ya. Maksudku sabar ya, Pak ya. Kuwi dianggep ae prihatinku ya, Pak. Ki anak pepean umure 46, aku 45. lah kok tuane. Anak pepean kok sak karepe. Oh alah. Iki jane kok piye to? Kok metu anak. Lho ngepek anake luwih tuwa entuk. Mas cepat nek tuwa yo ditebaske ngono lho. Mas kon ngopeni kon golek ban aku dikaryake karo bapakku. Heeh. Coba. Meneng ya, keep silent. Keep silent. Apa suarane? Diam ya, diam. Mutiara ning widodari. Diam. Diam ya. Diam dulu, diam. Diam ya kau. Halah apike kaya ngono. Yo syukur. Agak eseme wis marake anu ya. Eseme mujiwat kerontoke dijantung para priya kok. Eseme wis lemu mangap ki ireng kabeh njur iki. latine lagi urung sida mengo ya, Pak. Lah iya. Wis gak nyanyi. Wis metu ya, Pak. Ya. Walah apike. Wah, matane ngantek metutat. Saking dene penghayatan iki. Heeh, Pak, to ekspresi kudu ya, Pak. Ora mung latine sok sing metu ya, Pak. Sak matane. Hene donga. Malah lanang iki. Dadi lanang. Piye kuwi mau suaramu mau dipenerke iki mau njilih, Mas? Dul. Njilih kuwi tak nggo menerke kae. Sakmene iki lho, donga. Cepet kok. Hene donga. Mbok dibunuh ae aku to, Pak. Anu ingkang menawi Gremes, ingkang sih mriku lagi minggah kersanipun kecantikan kula menika ya paripurna ketinggal jelas nggih. Ingkang beto kursi dibeto majeng terus ngeprokke mriki, Pak. Donga. Wong ayu ki pales sithik ora apa-apa, iki bukan kegagalan kok. Kanggone wong rasen ki mau gagal. Nek wong seneng ki mau memang apa jenenge? Disengaja. Disengaja kayak semacam apa pembaharuan lho, Pak. Ndak darani monoton. Nah, kene sinden cerdas kok. Cerdas. Coba nek suara lanang coba. Esine donga. Malah apik kowe timbang Pak Camat mau. Apik nek suara lanang lho ning. Lah Pak Camat kan saya mimpin wilayah. Lah, iya. Semua punya porsinya masing-masing. Basicnya Bang. sendiri-sendiri. Bagiannya masing-masing. Aning urung sida bayar aku 100.000 lho. Dititipke Diundat, kula. Tenan lho, Lendek ten riki, engko cikuk dhewe. Cikuken dhewe, Pak. walah kelekmu wulune. Yo. Isine donga. Isine iki gek apa ngono kan. Kanthi ping 3. Tetula. Bon isine mau apa? Bon isine mau. Tuh. Isine piye? Isine donga tetulak. Ketoke kaos kaki mau isine. Donga ya, Pak. Oh iya. San Arep lanang apa wedok? sandang kelawan pangan Ape, Ya, ngono Pri. kuwi lho, lumrah nek wong lanang ya lanang yo suarane. saiki pri kowe nyoro lanang ku ya lanang to Yo. yo. Ora trimo. Ketok lanang era. Nungguin ya. Telakmu sempal lho, Pri. Oh ki yo lanang to iki. Lanang. Widuk. Ya ngene iki apa disengetake sertifikat iki malah ngono kene kan ngakoni. Ngakoni apa? Lanang. Ya iku Coba nek wedokne. bagian nipa Lanang. wong
melek sabar. Wedok. Nah. Rima. Lanang wedok tek siji. Meteng no, Pak. Oh iya. Ya nek tumindak kok meteng. Lah jasane nang wedok dadi siji. Lah nek ku sing ora mudeng syariate, nek udu kebutuhane ya ora itu. Ayo lenang suara. Aku wedok Lenang blegermu lanang no. Ora iso. Lah awakmu pothok lanang. Ora iki wedok tenan malah papat. Lah kene Kamu ingin dia? Aku ingin yang belakang. Kan tadi udah. Baru sebelah. Ya besok lagi ya. Bayar titip, Mbak. Bayar titip. Agak wis dhek sama-sama nganggur siji yo. Pak, pinjem punya Dedek boleh. Kah iki khusus nggone Agnes kok. Ngone Agnes Moika. Mau ngene Ika balekke yo ngene Agnes. Iki penitipan. Wong melek sabarana Rima Monggo. Oke. Terima kasih Mbak Tatin untuk suaranya. Iki wau Sudah sampun nuwun, Bu minangkani. Nah, Nuwun Bu Tatin. Ya. Pak Iki Alun men kaya ra ikhlas lho sing matur nuwun kowe iki lek. niki sing 100.000 iki mau dipinangkani. Ah. Ngersake napa ta? Ngersake nek mboten Mbak Ayu bajing loncat ketoke luwih mantep nggih. Setuju mboten niki, Bu-ibu? Napa ajeng Bu Prastiwi? Mbak Ayu napa Bu Prastiwi? Wah, nek aku yo tetep Ayu Bu Prastiwi. Ket mau Bu Prastiwi anu Kowe idolaku semangat. kuwi. Ya, Mbak Ayu udah sehat belum? Nek joget-joget sehat belum? Sehat toh? Ya udah. Ya Mbak Ayu biar semangat maju ke muka ya. Monggo nyuwun anu di spoti monggo nderek mawon. Oh sing tok gentuk monggo. Sugeng Dalu. Oh, Mbak udah Alisa. cara ngomongnya udah ganti ya. Udah bisa bahasa Jawa lagi. Oh, sudah bisa. Oh iya. Kewe wes sehat. Bar diinpus dadi Jawa njukan yo. Iya, Wes ampun. balik ya. Nggih. Sing tak goleki kanca sing ora Jawa tenan. Siapa? Misaki boleh naik ke atas ya lah, kita kasih lagi yo. Ngono ya, baleni yo, monggo kanca-kanca. Oh, Mbak Misaki. Ya ampun. Ayo. Yuk, Le. ini kan jari saka Korea. Oh, tak pikir Jepang. Ini Mbak Misaki mana? dari? Dari mana? Oh, dari ini inil-inilnya di giniin Inil, dulu. inil. Nah. Dari Jepang. Oh, dari Jepang. Oh, dari Jepang. Wah. Arigato. Arigato gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Hai. Hai. Di sini juga ada warung Jepang. Apa? He. Kui angkringan yo nek ning Solo. Aku iso nek motor Jepang. Kuku do nek Pak Sari kae. Hah? Aku tuku soto ngene Pak Sari kae. Oh iya. Tonenas guyu.
sotone panas aku mlayu. Oh. Duit do tanas e, Mak. Duwe do utah panase ora jamak. Doae Jawa. Halo, kenalin mungkin warga sini belum kenal loh namanya. Kemudian ini dalam rangka apa dari sini? Ya. Ya, perkenalkan identitas Anda. Nama saya Dainipon. Dainipon. Aku ya mung disi mbok menawa cocok. Nama saya Misaki dari Jepang. Oh, Jepangnya bagian mana, Mbak? Bantul. Bantul. Kayak ngerti-ngerti yo. Kok Bantul ki lho? Tokyo apa? Tokyo apa? Tokyo. Kok apa kuwi ger Nagasaki Tokyo, Hiroshima? Tokyo. Sekarang Santoso. saya tinggal di Osaka. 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 Saya Yes. pernah ke sana di Osaka. Ngapa, Pak? Saya tinggal di Jalan Urip Sumoharjo nomor 50. Ora ono. Osaka ono. Osaka, Jati Posengon. Oh, saya gawe film kuwi to ning Kakek Sugiono. Nggih. Mbak Misaki di sini dalam rangka apa? Penelitian atau emang suka wayang atau apa? Ya, saya penelitian. Penelitian. Kalau mau neliti ini diteliti apa ini? Dipoteng-poteng bisa. Tolong saya diteliti anatomi tubuhnya. Dia cantik nggak? Menurutmu dia cantik nggak? Mimin itu cantik apa? Lek nggak? Men itu cantik tidak? Cantik. Cantik sesuai porsinya nje. Kita ketemu 2 kali ya kalau nggak salah di Klaten dulu ya. Lemune cantik iki karo merem. Terpaksa yo. Coba dhek melek cantik ngono ya mbek. Karang mripate sipit kok ya Pak De. Bisa melek. Oh wis pol bola. Ini sudah pol meleknya kok. Your skin sama aku. Osama bin Laden nek kowe iki. Lah kowe mah kok kli kok glugu. Kan proses pengelupasan lama-lama nanti juga putih seperti ini. Cantik kan mahal ya proses. Bisa pinter ya sekolah dulu, pingin putih bersih juga pengelupasan dulu. Glodoki. Lalah. Di sini penelitiannya tentang kebudayaan di Indonesia apa atau wayang? Tentang wayang. Tentang wayang kulit. Apa kamu punya pemikiran apa tentang wayang? Kamu suka atau apa yang bikin kamu jatuh cinta sama wayang? Ya, Atau jatuh cinta sama Mimin? Di dalamnya kan ada komponennya mimin itu toh, di dalam itu salah satunya. Coro wong manganan ki gudangan iki ono ibaratnya iki ono bumbune, ono kangkunge, ngen wayang ki ono ceritanya, Kowe iki- ada musiknya, ada dagelane. Apa jenenge gudangan ana bumbune kowe pincuke. Sadurunge dadi pincuke karo bakule dikempit. Dilap. Ini kayak nggak anu gawe panganan. Lah ya kan ya ngene to. Wong bakul bubur karo gudhek ngono ki ora dilapi. Tumbas nopo? Dadi pincuk kae wis ra iso ngrasake sego gudeg semaput ning kene iki. Iya. Tentang apa? Tentang wayangnya, apa tentang ceritanya, atau semua komponennya yang ada di wayang tersebut? Ya, saya tertarik dalang-dalangnya. Tertarik dengan dalang-dalangnya, cerita wayangnya. Kalau Ya, sama ya, ya, sinden ya. tertarik enggak? Sama sinden. Tertarik sekali. The singer, oke. Tertarik sekali. Singer mesin jahit, oke. Ketunggalnya butterfly. Butterfly. I'm singer. Kamu belajar dalang juga nggak, Misaki? Ya, saya Kamu bisa dalang juga? Bisa. Wah. Bisa odo-odo mungkin. Nyinden juga bisa. Saya kalau sinden belum pernah. Oh, Kalau suluk bisa. odo-odo atau apa gimana? Bisa. Yeay. Coba. Coba dulu. Coba dong. Ya ampun, Pak. Mau ke Pailak apa Slendro? Pailak ki opo? Odo-odo apa molagon apa-apa. Wah, ya kewirangan. Odo-odo kayaknya Wong Pak. Jawa Odo-odo rasa 6 ya. Solo ya. Surakarta ya. Ya, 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 Oke. Gerak Solo, oke. Kayak Surakarta. Your mouth dicocokkan. Cocok karo kuwi. Buto banggo totokan tibisoyo. Wow. 인들 약속 서로 마르도 바오노 원호 말고노 Tepuk tangan untuk Misaki. Wah. Ada dalang sini suaranya mirip, jenenge geter. Suaranya
geter karena suaranya geter terus ya. Lebih tepatnya kalau Pak Geter tuh banjir vibrasi. Nuwun pangapunten Kang Mas. Sesuk lo tetep dijak nggih Kang Mas. Ini suaranya persis sapa? Mbak Misaki. Moto. Misaki Moto. mungkin kancane Subasa. Oh, tisu basah. Ya. Oke, Mbak Misaki, makasih ya udah Makasih meramaikan banyak. panggung ini ya. Terima kasih, Kita selalu akan support. suguhkan buat kamu lagu Jawa Barat, Bajing Loncat oleh Mbak Ayu Purwaya. Dari lagunya dari Jawa Barat. Jawa Barat. Di sini Jawa Tengah, kalau di sono Jawa Borot. Borot. Terima kasih. Makasih ya, udah boleh balik lagi. Sami-sami Mizaki, cantik banget ya Allah. Dadah. Mbak aku tadi lanang sejati ngono ya. Salah. Anggere ngomong ayu kok mari. Gumun aku. Esok putih ngono ya. Iso putih kan. Ora suntek kok ya. Siapa Mbak Mis? Siapa? Mbak Ene ku wau lho. Asli alami. Lah Kalau mau iki mimi. suntek ora iki? Glodok. Lah kono Mas kleru suntik rabies. Mangga. Langsung mawon nggih Mbak Ayu. Mbak Ayu Nggih, kalian, waktunya Mbak. nyerepek. Yes. Ayo joget.
mari sehat-sehat nggih. Ya. Biasane lho, wong sing dienggo salah-salahan ki wong wedok. Nah. Biasane Kerep-kerepe. ngono ki lho. Soale Raden-raden umume wong lanange golek menangi dhewe. Nek wong wedok disalahke, le metu anak telat salahke wong wedok, anak sekolahe bodho wong wedok, duit blonjo ora cukup sesasi sing salah wong wedok. Nah, abote dadi wong wedok ya. Wong lanang menggok dalan sing golek kesalahane, golek salahane wong wedok. Ngoten niku. Ning ya ora kabeh mung umume. Umume ya. Upamana ya siji. Nek wong wedok iki mung keh mendeme, to Mbak? Mendem. Oh, Mendem. Dipandam. Jadi fase tertinggi seorang wanita nek wis jengkel, nek wis gempung ki ora malah marah-marah. Nek wong wedok ki mung meneng ae, ki malah wis jengkele wis mentok. Nah, Tak luri nganggo halus ra iso. Dadi mung akhire wong wedok ki mung meneng asine jengkel itu fase tertinggi. nah. Engko nek wis akhire terus diikhlasih terserah Mas sakarmu aku wis pasrah ngalah sesuk ngono kuwi. Iyalah. Fasenya akhirnya seperti Kaya itu. wedok-wedok dhewe. Tenan. Mbok Lah rumangsa. nek disakiti pisan ijek iso nampa. Pindho lara ati. Telu mesti muni. Ning nek bola-bali wis wong wedok wis ngalah sakarmu sak dar kirahmu wis wong. Lah biasane ngono kuwi biasane. Soalnya aku perasaan kan yo peka wong wedok. Iyalah. Niki paragonipun Mbak Mimin, Mbak Apri kalih Mbak Tatin. Ceritanipun Roro Jonggrang niki kalih cowoke satu monggo sinten ingkang dipun patah niki wonten 700 ajeng dipek apa arep nggo kanca-kanca bareng-bareng. Sinten? Oh, Pak Wondo. Pak Wondo ya, enggak Pak Wondo tak sawer dhewe aku Pak nggawa. Wondo lho, Pak Wondo. Ayo. Menika pamundutan saking dosen UNES Nggih, Pak Ngabiyantoro. Pak Ngabiyantoro. Iya. Ki spesial kagem keluarga yang saking Semanu. Kang Kepala. Wah, tebeh-tebeh nggih. Niki nggih kathah kanca-kanca PWKS yang udah lama nggak ketemu ngumpul lagi. Matur sembah nuwun sedaya mawon. Wah, dadi nyedulur meneh. Monggo Pak Wondo. Monggo dipun acarani nggih Mbak Mimin. Iki ketoprak langsung petilan wae Roro Jonggrang. Monggo Bu Jurit Tatin. wae, Sing dadi iki dadi emban-embane ya. Emban-emban. Heeh, ya monggo. Sing jonggrangnya siapa mau? Ciarke sik lek dianseni sik lek. Para miyarsa, Dun, Dormiarso makarya sarengane kalian Santiwara ketoprak warga laras ingkang dalu menika pareng babar cariyos dumadine Candi Prambanan nggih Loro Jonggrang wondene paraga ingkang pareng ayegati Ki Suwondo dalu menika kapatah dados Bandung Bondowoso. Roro Jonggrang dalu menika kapiji dening Roro Ayu Tatin Lestari Handayani saking Sentolo. Inces dan Dedek Mimin malam ini berperangai sebagai Gedibal. kados pundi kridanipun prakanca paguyuban Santiwara ketoprak warga laras sugeng midhangetaken. Nuwun, matur nuwun. hei, Jonggrang. Jonggrange sing endi to iki? Sing wedok asli. Sing wedok asli iki emban-embane kok ya. Milih. Oleh, Apa? oleh. Oleh. Kowe wae. Ana apa? Bandung. Ha to iki Bandung? Oh menika Iya. ta sing diarani Bandung Bondowoso menika ingkang sampun merjaya kangmasipun panjenengan Gusti Putri. Lagi ning kok wani-wani nemoni aku. Lah mbok didangu wonten apa kersanipun napa ngoten lho. Gegedean sirah atas mateni sedulur panjenengan wani lanyu-lanyu ning Taman Keputren nika. Jajal takonono. Wong lanang lanyu-lanyu nek Takon ono ini perlu apa? paribasan wong malinge ndelik men ra konangan. Wong wis mateni gawe Rajapati kok malah Ra duwe isin. lah ira isin rongek sesungaran. Wis do. Monggo. Wis do cukup oleh do dememeng.
Lesu kok demem ngi piye ta? Jenengan iku enten perlu napa teng Tak mriki? pikir-pikir nesumu ki kanggo ora guna. Oh, Wong Lho prambanan ki dadi telukane wong pengging. Dong ora. Prambanan bebek bedah. Gusti Putri. Dados nek dadi negara telukan bedah praja mboyong putri ngoten. Kuwi kewajibane. Lah panjenengan gelem napa mboten? Menang peperangan Gigimu ngono kuwi. ada lipstiknya. Bar mangan pitik urip kok. Arep ana perlu apa Bandung? Ngerti ora? Aku tarewangi kaya ngene iki nganti bedah prambanan iki pancen sing tak arah ki ming kowe Jonggrang. Kowe sapa? Iki? Jonggrang, aku nek kon kuwi dapukan Jonggrang gak trimo mulih mlaku aku. Lah ngapa iki ya wedok kabeh lho Saya padahal. ngomong nek wedok sapa? Aku. Sabar lho kok tensi terus lho. Aku kudu tensi nek ngene iki. Dapukan dadakan ki tensi. Keterangan ora jelas dapukan dadakan. jelas ki lho, Jelas. cah modal aku lho. Oh. Nah, nek ngono ki rondo mempeng aku pira Nah, kuwi. yo iki Jiro Lupat iki Nah. paragone papat. Bandung Bondowoso nganggo kacamata. Matane papat. Rande untu. Gagah kuwi deksa kok kaya ngono ya, Pri. Lah ya men to ya wong gagah ki ora kudu apik. Ala kaya ngono ku ya iso gagah kok. Kok kula dereng tau ngrasake ya kegagahan. Ah njaluk apa piye? Ana lho Bandung, sejatine ana perlu apa? Apa kowe iki ora duwe isin apa piye? Wis tak kandhake ngarep. Ngarep ngendi? Walah mau neng ngarep mau lho mau ora kowe tak seliringi to. Ngarep ngendi rembukan kok ngarep ngendi. Mau ngarep nek saiki prambanan kuwi wis dadi telukane wong pengging. Aku pengen suka mburi. Aku ora tekan. Lah piye to ana apa? Sejatine ana apa? Pancen tak rewangi aku madeg dadi senopati, aku mbedah prambanan pisan. Aku iso nelukke prambanan, angka loro aku iso ngukup boyong putri sing tak arah ya mung kowe. Mulane aku iso kaya ngene iki aku wis kelakon penjangkaku kowe manuta. Kok ora isin ya? Kok teko-teko kok dadi arep mboyong iki apa aku ngerti nek aku gelem apa Kudune piye? njuk ngapu. Gelem ora gelem nek wis dadi Mas, nih kok saiki negara boyong telukan iki manut ngadini karo iki. sing duwe panguwasa. Saiki panguwasa prambanan ana tangane. Ning aku ora sudi. Aku ora tresno karo kowe. Kowe Aku jek duwe ati. Kakangku mbok pateni kok aku arep dadi bojomu iki kok. Rasaku nang endi jajal? Rungokno. Kula isih wedok ra wedok murni wegah kok. Ngelingono. Kelingan apa? Saiki iki prambanan kuwi ora ana apa-apane kanggone kanggone Bandung. Aku mending ora duwe apa-apa timbang dadi bojomu. Gelem ora? Aku dibayar ya moh kok nek karo kuwi moh. Mah Aku yo ora sudi mok dap. mah ora gelem ora duwe untu. Dibayar ora gagi-gagi lah. Iki kepiye kok maksa terus iki lho. Wong lanang lek ndek karep nggih ngoten niku, penyen kudu sing kuat, sing tanggon, sing tangguh, aja miur lho. Ah Lah ngono. jenengan kersa apa mboten? Ora. Ya aku ya ora gelem to ya. Pameri bondo donya aja gelem, dipameri panguwasa aja gelem, kudu wegah. Napa jan kudu males pati. Lah aku wis ngomong megah ning ora gelem iki maksa lho. Lho, Kowe minggat to saka kene. ora kena. Tak kena piye? Aku wis keterangane cetha jelas kok kon minggat. Ora iso. Kudu Lah nek aku ora lakon. gelem kowe lunga saka kene. Lho, nek Nek ora gelem ki ya aja dipaksa ngerti ra? Ora gelem regane apa? Ya ora seneng. Nah aku seneng. Ya seneng kok ning aku gak. Nek apa mau aku dadi wong lanang aku kudu iso nuruti berantaku aku kudu meksa karo kowe. Umpama kowe arep maksa iki mbanku iki. Mban loro iki PN kabeh ngono. Ora butuh. Aku ya ora kaluan gelem apa. Lho, mbanku wae ora sudi lho karo kowe. Nek ra pesem mulih nggo dit 150 ya ora mangkat aku. Ana pese nek jenenge ger butuh mung digrayangi tok. Pomo gelem ro kowe aku ki mburuhke ya. Mburuhke wae aku dadak ngopahi mburuhke iki. Mbok dadi wong lanang iki aja ngono. Jonggrang manut ya Jonggrang. Ora sudi. Gandrung digandrung. Iki lali kabeh. Mustikaning jagat raya. Ingkang atos-atos lho Gusti Putri. Ya aku dilindungi to ya, ora do meneng wae. Aku ki ya wedi aku Kula ya. teng pingking panjenengan pun jenengan Ora cuma salah kemawon Gusti Putri. Benar
bablasen to. Kok malah Rono kowe. Kula menika namung dapur ngemutaken. Nek omongan kula ki ra gelem aja ya dipeksa. Upama gelem nek kanthi cara dipeksa menika mengke tembe mburinipun mboten prayogi. Mboten sae dadosipun. Anak ratu kok dikandani ra nggugu ki jane kandhan kan tuturane piye to? Gelut apa piye gelut? Gelut ya gelut. Ya yo, gelut nek ndi? Kok bangeten lho, dengan bangeten lho. Gumun aku. Gumun stat. Dikandani Piye aku rasane? ra iso. Piye rasane kena kuwi? Piye rasane? iki aurat kok mbok dumuk tenan. Kandhane alus ra gelem nganggo bahasa tubuh body language saya ra mudeng. Gempong kula. Lara ora to jane. Ya lara jane ya perjuangan. Melicet tok Iwan kok. Nek melicet penak ra apa-apa lah. Emang gak Yan. Licet penak Loro ya. jonggrang manuk. Melicet dikesut tungkak ya. Ya tungkak ya piye carane yang lembut-lembut to kok tungkak. Mbok kowe iki adoh kok anu dadi konsentrasiku ilang ya nek kowe. Kok kon adoh ki piye to iki? Saiki nek nyawang abdi-abdimu ki nyenengke ning nek nyawang tok lho niku. Kuwi nyawang. Demek ya oleh. Nek berlanjut ngang episode berikutnya gimana? Ada part 1 part 2 ngono lho, Mas. Ndak efek. Sewengi ra ketemu ya. Yone. Mbok rada moh ning rada ngene jinak-jinak merpati lho, Dit rada. Mboten. Jonggrang manut sun. Pondong. Tekon aku manut Gus sate. yo No. Kayane sing doyak kono. Hei, kowe iki ngisru-ngisrui. Lah sing digandrung kono kok sing ngepek malah kowe iki lho. Lah ku Sabaya Putih Sabaya Pati nek Kono kono wae sing tak foto-fotowe meneng wae. Lah kok kowe kok gulung kuming. bendera kula niku kami gilan ngantos swantenipun mboten medal. Dados kula makili anu efek saking mriku ngoten lho. Mriku kami gilan lajeng mboten medal swantenipun. Lajeng kula terengah ya Allah. Iki larang lho kowe. Ya Allah, ampunten nggih, Pak. Ngantek kula terengah-engah. Piye jajal balenono mau piye? Lewat di kan. Gila Netra kocak lindrik li. Batung bareng ngono kuwi ta. Hei, atas-atas Gusti Putri. ya kedewe ngambare. Mriki jenengan iki kaya mana Tulungi pandan iki kok. Napa ngeten mawon? ngeten mawon Gusti Putri. Ngeten mawon napa kan Sekedap nggih anu Bandung Bandawasa. apa kon ngicipi sedilo ngono piye? Ya aja. Gara-gara banci tuwa iki mau dadi aku nubruk ora kena lho. Nek ora ono banci tuwamu ketok iki pas. Ingkang sareh. Lah nek omongan kula kangge kula lindungi ta. Kula ature rumiyin jenengan ingkang sareh. Iki ngene ya mbantu wae. Aku girap-girap kok kon sing wedok asli kon gelem yo nyun sewu. Iki jane ya lanang kabeh lho. Lah ya nek ciptane kan yo umban yo ora apa-apa. Aku ya- Yo ora Ya apa-apa tak pikir-pikir ki do golek kesempatan banci lho. Mula gelung ngono. Ini sudah gelong apane nih? Dados ngeten Gusti Putri. Meniki kangge apa kalih jenenge Monggo Samudana kene. Samudana. Jenengan etok-etok mang purun.
ning jenengan nyuwun bebono. Soale wong lanang ki nek ade bloko sok kadang malah nggugune dihapusi sok malah manut. Yang Dihapusi lanang mawon. ade jujur malah ajur. Nek dihapusi ora masalah. Jenengan Aku kudu gelem. Nggih, Aku etok gelem. Aku kae pamitku karo bojoku tuku mie ayam, aku 3 jam sik anu check in ya ora apa-apa. Ning aku ngapusi jajan mie ayam aku lho sik. Kuwi ling apa kuwi? Anu menika jeneng anjang sana. Berarti aku kudu gelem. Nggih, jenengan Ning ono syarate. syarate bebanani napa ngoten kendang. Apa kira-kira apa? Nggih, damel candi sewengi kudu dadi ngoten. Lho, Cacahe 1000. 1000. kula kandhani njaluk bayi sewengi kudu dadi. Bayi ta? Apa to? Ah ya sengklek to kowe kok sewengi. Karepku njaluk bayi 1000 sewengi kudu dadi ngono to. Lah nek aku njaluk karo kowe, ambok 10 taun men paling ngakik ora apa. Lah sing bener apa, Pri? Candi, Wah, bayi candi. Oke. Kacek sithik kok. Jonggrang. Apa? Manuta ya. Mumpung kesabaranku ki isih duwe. Umpam aku ora ndek kesabaran, apa aku engko tegel karo kowe? Bandung kaya kakek-kakek ngono ki aku ya seranu ki, serah birahi belas. Walah Bandung iki anake meng kaya ngene iki yo kok. Kok sik to Bandung? Sabar. Wong wedok iki kudu nganggo alus. Nek nganggo kasar kuwi Kaya ket ngarep aku wis alus, alusku wis entek. Bandunge gaul ya. Gari gluar iki glungan. kok sik. Bandungnya kok metik ya, Pri? Metik itu tegese apa toh? Angger ngomong es kok berabas kabeh aku. Apa iki Bandungnya iki metik? Halus. Pancen urung ngrasake mustikane metik iki kepiye. Kepiye? Umpama motor wae. Kowe milih metik apa sing milih gigi? Nggih nek motor metik kula. Nah. Merasa main. Ini padha karo aku. Nek wong Ayo padha karo aku ngemetik. Ning aku wegah nek karo sing metik ngono, Pri. Lah ngapa? Gur gringgingeng. Ning ra Mangga, mangga. kok sik tembangmu terus dhisik engko nek wis rampung tembangnya aku arep ngomong. Oh. Yo. Ndang, rampungno. Aja mikir. Wis ra pikiran kon mikir. Aku ki judeg lho lek iki. Sing tak jinggo ki mung guru lagune Budi tok. Ya. Aja mikir pati ne ayo sun pondo Aku lagi ulang-ulang. nek ngene iki lek arep gandrung lek ndek semangat kepiye Bendoro nek kono. direwangi kendangane penak banget tak jogeti sing tak depi mung bokong kuali Gusti Putri ora pun matur. Ijek perawan. Aja ngantek dadi kokoh. Sing bacut dipangan iku kula, ngoten lho. Dadi dikalapke sisan, ngoten lho. Mane manto nek iki core buah nek ngantek krowak. Nah iki wis pangan sing tak codot. sing tak butuhke pancen buahe ora kok tunggake kaya ngono kuwi Lah codote ora gelem. tunggak kaya ngono nggo Pun monggo pun bawa wonten asta panjenengan. Nek Gusti purun Putri kula, ora nek pun boten boten. matur. Ya. Panjenengan cekapaken rumiyin sak sampunipun cekap mengke Gusti Putri badhe ngendikan kali panjenengan. Rungokne kuwi. Kemerungsung, rung apa-apa kok wis kringeten napa. wis tuwa Dene ngrumangsani nek tuwa, kok arep dadi bojone sing isih enom. lho tuwa ki ra mung raga to Lah liyane? haliyane enom nek aku kok Ah, Rungokno kuwi semangate wis nglokro. Kok anu semangat. Bandung Bandawoso ki pekakan permen. ayu Monggo Gusti Putri. Ati. Ron
Jonggrang. Apa? Kowe mau jarene wis rampung anggonku Bandung arep ngomong karo Bob. Iya Bandung rungokno. Aku gelem dadi bojomu. Ya. Ning kudu ana syarate. Kuwi wis lumrah. Lah ya, yen kowe iso gawe candi cacahe 1000 wektune ming sewengi, aku gelem dadi bojomu. Saguh apa ora? Jonggrang. Apa? Penjalukmu kuwi aneh. Ning gandeng kowe penjalukmu, kowe pancen dadi tetimbangane atine Bandung Bondowoso. Nek pancen kowe tresno karo aku tenan, kuwi penjalukku ora ana apa-apane. Iya. Kowe aja nyepelekke karo Bandung. Tak pinangkani, entenono sewengi. Sesuk biar gagat raino apa penjalukmu bakal kelakon. Buktekno. Ya. Saiki buktekno. Jaluk pamit, jaluk pangestumu muga-muga aku iso minangkani panjalukmu, Jonggrang. Kaya wis pas lan pantes aku bakal minangkani pamundhute Jonggrang. Mapan ana sak pinggiring kali. Tak kasih apa penjali bakal bangun candi caca. Apik kowe elek. Biyung Ban. Rene tak kandhani to. Ngoten dawuh napa? Wonten dawuh, Mas Iki Rara. piye carane ben Bandung Bondowoso iki lek gawe candi ora cacahe 1000 ben ora sida dadi bojoku. Duwe cara ben iki ben gagal ngono piye? Monggo. Damel cara men badar ngenipun tapa. Adik dhewe nutuki lesung. Jago-jago men Jago-jago niku padha kirek-kirek men do apa kejegok. Unyuk-unyuk ana. Ngertine wis esuk mengke mriku leren. Karo mbakar apa wis jenenge damen apa ben ketok sumamburat kaya jenenge muncul ngono lho. Ini darane sesuk ngoten to. Iya, Monggo dipun lekasi sak menika saderengipun rampung lho Ayo menika. gendang takonono to, Ayo Bang. para di dalam padha nuthuk ana lesung. Ayo di dalam kabeh do nutuki. Bandung, Jonggrang. apa wis rampung anggonmu gawe candi? Sik kaya anggonku semedi minangkani pamundhut kuwi kaya urung suwe lah kok iki wis trontong-trontong gagat raina saka wetan. Kuwi nandhake nek kowe ora iso gawe candi cacahe Mengko 1000. dhisik, mengko dhisik. Gandeng iki mau lehku ya candi iki ya wis akeh. Ketoke ya cukup yen penjalukmu 1000. Coba hitungen. Biyung Ban. Dipun Diitung cacahe candi gaweane si Bandung iki ana 1000 apa ora? Ayo coba diitung. Ayo Mbak kalkulator monggo. Mbak kalkulator. Ya sing tuwa sik sing ngitung ki. 600. Kok cepet banget to iki? Lah apa jenenge nganggo sempoa kok kok. Aja korupsi lho sing bener lho iki. Mboten. Iki totoke katresnan lho. 800. Walu seket. 900. Nah, 95 Nah. 6 7 8 9. Piro Biyung? Menawi Ana saking sewu, tangan kula nembe 999. Tenan lho ya, Sik, tenan lho sik, ya. sik, sik, ki bancine sitoke kon ngitung. Lho yo Mbak Banci yo. Nah, aku wedok kok. Iki Biyung Banku lho. Lah iya ini kan lanang ora wedok ora apa kan? Nggih Mbah Ompong. Iya. Ayo coba hitungen to Dipun ya. etang nggih Gusti Putri. Iya. Hitung-hitung Aja bareng. 600 lho, apa ngono lho. Aku wis 600 aku sih. 700. Kan omongane Bandung. Oh, iya. 700. Ngecel. Nah. Ya wis ben. Gang 100. Tak ujone sik. Awas kediancam. Walah, terus. Ampun lho, nek mayang dijak lho, Pak. Soalnya nyan mayang aku dijak lho. Kok niroke Bandung kok Dupak Wondo kok 900.
kirang setunggal Kurang Gusti sisi Putri tenan. nggih. Kirang setunggal. Bandung. Iki mbanku loro wis ngitung cacahe candi kurang siji. Kowe Ora iso mboyong. ora iso mboyong aku. Candine kurang siji genepe. Piye? Candine meng ana 999. Mung kurang siji kok ya ora gelem to ya. Ora. Aku wong wadon sing ora apa iki jenenge? Ora mencla-mencle. Mencla-mencle. Ibaratnya Nek 1000 ya 1000. tahu kurang lomboke ora ana lalapane ya kurang. Alah, 1000 dibandingke siji ki ya ora ono sak sepiro. Ora iso Bandung. Pitik ora ana teleke ya urung Gelem ora kowe? Umpama kowe kurang sak Pan telek bawa lek karo omong. Aku telek bang. Ya genepe kok jangkepane rangkenane kok ana ya. Aku dong serius dadi serius. Ya iki lho, saiki nek pitik ra nelek ya pitik mati jenenge kok. Kelangke anakku ya. Mung candi kurang caca 1000 kurang siji kok gelem ya? Ora. Gelem. Ora gelem. Yen ngono kaya kesabaranku entek. Kanggo nepi candi dadi 1000, kowe dadi candi yo. Candi. Malah tatin kok dadi Ending elek. Lah ya kok gunepe 1000 kowe dadi tusi ya malah ngono piye. Candi yo ya apa? Ayo kok. Candi aku gedong mas. Aku sarep sedekap prasido aku. Jane simpel, genepe 1000 kowe jonggrang kok dadi candi yo, ngono ya ora dadi malahan. Baleni le nyedake. Ora dadi candi, ora dadi watu. Ngono kok sing disalahke tepak dhewe iki. Dhewe. Ya kowe iki kisru-kisru wae. Lah iya lho. Lah tugas kula ngregoni kok. Wah, tugas kula ngregoni. Nek kula dadi jonggrang ya kula ya cantik setel cantik. Wes. Rung kagok rung dadi kok candi yo kok rung dadi. Baleni candi. Rung dadi. Sing mutus iki nona dalang Ora dalang dadi urung iki. Urung. Candi nek kene gedong ngono kuwi lho, nggon madu kesmoy candi madu candi kuwi. Ah terus Wis cah dadi candi ngono Lah. apa? Genepe Genepe 1000 kowe. siji. Lah, Ngono. genepe 1000 kowe jonggrang ngono Ah, terus dadi. sing sangar, sing meneng sangar. wae to. Mah, Malah sing diomong apa tuh. piye baleni? Aku ki sik dendam karo kapan-kapan tak jak tak mbleki. Kamu karepe ya ngono lek, tapi sing arep ngomong ki susah. Kami sosolan ngono ya. Mulai idune dilekse. Iduku ki ora tak lek bablas ya. Lah ya ben ora repot le omong lho. Ngece. Nek. Ngece. Milih dilek idune apa milih tak idoni? Jiji aku jiji. Ndak Dengar. kok. Apa? Yen kowe ora sago dadi bojoku mergo mung masalah candi siji. Mong masalah kanggomu. Kurang siji kuwi ya ora dadi Aneh padha karo sing ngomongke Biong Ben mau. Piye? Pitik ra ana teleke mau ya du pitik. Ala apa celengan? Kedok Celengan banyak ono mending masalah. ndoke duit. Kuwi genepe rangken kok. Ibaratnya bang rono Ya, kasire lah no. nyarike sapa? Kaya kesabaran wis entek. Mula kanggo ngenepi lehku yasa candi Sik, tata ditata 1000. sik, ditata sik. Kowe dadi reca. Wis dadi reca meneng. Meneng nganti setengah papat, Kok Mbak. kowe dadi recus? Lah iya no. Aku meneng. Kamu nek reca kuwi watu, wis ora iso obah, ora ambekan. Ah, Merem ora melek. Ya dibuktekke mboten Gusti dadi anu reca. Mang buktekke sik. Kowe tuh arep ngopo kowe? Lah le buktekke ya jenengan kok. Ah kowe ki nek wae mbuktekke ngisru-ngisruhe. Meneng diem. Diam kau ya, diam kau ya. Aku pengen mbuktekke reca. Wah. Wah, reca kok muni wegah. Reca apa iki? Ora ndumuk-ndumuk nang. apa? Solikin kok terus do cangkeme. Ana reca kok gemremeng. Ya men to. Biasane solikin le tak Nah, reca ki tak gawa ning penggi ngabot, tapi dikapake. Dikilokke. Reca kok daging. digopong.
kabeh daging. Papan murah nang kene kok Tapi ya tak pindah wae kok iki. Kuat ora? Ora gemremeng lho nek dipindahin. Aja jitu, Mak. Alah. Ngomong wae iki calone nang Candi Prambanan ngono tok wis. Ya ora tuh, nah kene iki sing nyepatani reca. Candi yo akan protes. Aku kan nyepatani jonggrang dadi reca ki pengen dimanfaatke. Bayar. Ah, iki. Saiki bayare piro to sah aku dungok-dungok isa. Oh ya sak kowe wis takne dhewe kok engko meneng Mbok, wae. wis lho iki recane ngayal banget e. Reca kok mbego bae. Ya wes iki Ah, bayaran wis, saiki. bayaran. Wis tepuk tangan sih, tepuk tangan. Ayo Kok, bayaran, ya, Cece. Yo bayaran yo. Sik mulai dari Sing nonton ketoprak akeh rata iki tuh karcis itu akeh apa ora iki. Tokoh utama iki akeh lho. Le dodol karcis main tok piro? Bali ora? Dite. Sapa sing dodol? Balik modal ora. Modal ora. Dodol Ya, tak silikon. Seko Inces. Atuh, iki, atuh. ya. Terima kasih. Ya, mau sing ngomong kaya wong Ya, terima kasih ya Bu Sutradara. Terus Mbah Imen. Oke, aku sing ngomong telek mau ya, Pak ya. Kasih. Apik ya, berkah karyane ya apik, sayangku. ya. Meng ngomong sak telek wis 100. Pak Wanda. Oh siap. Undang ayo Bandung. Pak Wando kok loro. Loro aku Pon ngeyel. rampung. Nek kowe ora ngeyel aku mung siji lah kowe recae ngeyel. Wes. Pon niki nggih ditutup acarane niki di kalian. Pon piye? Aku urung lho. Lah yo kowe mau protes terus kok. Kowe Jadi protes, kok. sebagai sutradara melihat aktingmu itu enggak bagus. Lah, kudune kowe mapan, apa Kowe mapan. cenderung mapan. Dadi nyono. reca ya dadi reca. Lah kok ndak ora sudi aku ora sudi. Ah. Gelem aku. Mah, mangsane kok anu kira lho tokoh utama lho. Lah iya lho, angel lho dadi Roro Jonggrang ki. Lah, Ora saben wong Tur iso. tur aktingmu sing gagal. Idune dilekse. Sebagai seorang aktris, Ah, aktingmu sing gagali pas dadi reca didemok-demok ra gelem aku kudune mapan ngono kuwi. Ya didemak-demak Termasuk ora gagal. apa-apa. ya. Wis apa wae. Didol murah Disyukuri. didemok-demok ora bayaran. Aku wegah dosa kok ora bayaran. Wong edan. Ya wis ben berarti aku ben entuk sekolahane Elisa. Nah. Kok ta?